Saudara pendengar, selamat berjumpa dengan CHGB Record. Menampilkan guyonan campur sari Cak Kartolo dan kawan-kawan dengan cerita Rujak Kikil. Ayo, kon ngitung neh ngono. Aku bolak-balik ngitung suwe-suwe ya bliur-bliur aku. Iya, sarene campur sari ya elek-elek ya kudu lagu nyampuri sari. Oh, apa sari kerenge ngono bukan. Iki rujak-rujakan ya, tapi lombok larang ini. Wis bapak wis masih kepedesen ya wis. Coba diangkat ya. Nah. Rujak kikil enake dicampur kabel. Jare Cak Mail aku iki kaya wong sempel. Aku ngono jane dudu wong sembarangan ya Mas ya. Tak critani para pendengar mesti heran. Nek kepingin ngerti sing sering ya maca koran ya Mas ya. Kula niki wong sugih tapi sugih utang. Aku seneng rujak kikil kikile wedhus. Aku ganteng wong sayange gak tau adoh. Aku mau dirasani ya Cak Muin ya Mas ya. Nek berai jarene ya kaya singo. Takotoan jare aku persis Bill Clinton ya Mas ya. Nek dicidaki jare wong-wong persis Bill Koplo. Kikil jaran aku tuku cuma situ. Oleh pacar kait kenal medhotno sapu. Aku mecen timbang turu sore-sore ya Mas ya. Rezekine awak ana cewek awe-awe. Tak parani atiku yo cek senenge ya Mas ya. Tak pikir cinta tak dikongkon nyorong montore. Kikil kebo aku nek tuku tak campur kulit. Mikir bojo rapi ayu marai penyakit. Biyen pacaran jek ngaku asale Hongkong yo Mas yo. Bareng tak rapi tata asline arek gembong. Rapi ayu tak pegat digudoi barek uwong yo Mas yo. Bareng rapi elek nek bengi turu ning glantong. Kikil sapi dirujak campur berai. Celana siji katik wis memet kekerondonge. Oleh undangan nang omahe kanca dhewek yo Mas yo. Mlebu kampung mari udan embonge becek. Koceng bojo dalane lunyu lampune mate yo Mas yo. Sepeda ngolen tipak wong loro kathok suwe. Oh Samirin, oh anu Samira. Samira lunga nang Anjuk didol murah. Samira ngantuk. Samira nonton wayang rong dina gak mule. Samira ilang. Jarene katut manjak kendang. Samira awake sial, aku krungu wingi Samira dicelathu bojone Sila. Samira saiki kula gedhe. gedhe-gedhe. Watuke cekrek-cekrek Samira saiki tata awake kaya legrek-legrek. Samira digendak Badri, Samira gelem digepuki. Samira saiki awake kuru. Aku wingi ketemu tatak Samira saiki dheke bandar jaduk. Aku biyen tau gendhengi Samira pancen ayu tapi manasno ati. Samira biyen jange tak rapi, gelem tak rapi nek penjaluke dituruti. Jaluk omah barek yo sedan Mercy, cok kuwatir barek Cak Kartili. Ajur tak belani meneh tak dolno stadion tambah sare. Wes. Wis rek. Lak koyo boleh koyo truk larat rek iki. Ya apa rek iki gak karo-karuan. Iki kok ya apa iki? Kok sajake kok umi-umi sing pojok iki karo. Paling dirasani. Dirasani. Apa? Ya iku lho Kartolo saiki bakul rujak kikil. Gak bakule bos iki. BOS. Bekas orang sinding. Ya biasa ngitung kok nyanyi. Ya, tapi wong sing penting lak karen ya. Aku ya nyanyi, ya bose rujak kikil. Lek prei kikile ya nyanyi. Tapi iki soalnya tanggapan loro tapi dulur tok iki. Wis kanca sampean sing tak sangun sampean gak usah. Ya wis Dik, rasane ati ngenes aku. Sales koyo ngene. Iki durung bayar lampu bareng. Oh wong bos kok iso ngresula, gak ono bos ngresula iki. Ono. Iki calone golek pegawe aku. Sing rada ireng bles. Nuwun. Monggo wong gak ono lawange kok nuwun. Lah ya pantes-pantes ya omong ya kula nuwun wong Jawa. Lho, sak safari to? Iya, teko dinis lah. Dinis lah apa? Iki apa no Tirta Canduka e? Tirta Banyu, Canduka kodhok. Aku lak sing golek kodhok. Mulane ri awakmu kok koyo kintel. Tapi kenyataane saiki ya maju. Gak apa-apa nyambut gawe sembarang. Iya, aku nek setor nang mantuku dhewe. Sapa? Lah mantuku sing teko India Rai Kapur. Iku lak biyen Rai Kapur. Lah iya iku lak ingon-ingon ula kobra. Dadi aku setor kodhok rono. Lah mantumu sing kari koyo Rai Gedhek iku. Ya iku anake udah jeneng Rai Gedhek. Kok mblara Rai Kapur wis gak ono kok Rai Kapur. Biyen iku mantuku iku. Oh biyen. Lah aku lah mola dheke mati terus aku nang Surabaya dodol martabak. Oh martabak. Iya. Wingi tetep rono jare. Lah kanca dhewe rono sakit tekore lho. Wong lek dikek ndok putih-putih tok kathik kuninge. Sampai 5. Dodol martabak batine akeh. Apa ae sih? Alah sak jempolan ngene dijembembeng ngene. Dadi sak meja lho. Plok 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 bahasa apa dijembembeng? Ya diguak kaya jolo lek gawe lak ngono. Oh sing dikeplek-keplekno. Keplek-keplekno. Plek-plek-plek ngono. Nah iku nek gak dijembembeng. Gak iso ombo lho. Batine akeh lho iku. Gak tentu. Tapi lek kathik ndok kathik oleh nyolong, ini dadi jerangkong lho. Gak tentu ya wong batine kok gak tentu. Ya nek ngira batine akeh ya gawe ndoke ndok puyuh lho. Alah tadine cilik. Cilik, tapi nek ndoke 200 kan akeh. Yo gak ono martabak ndok puyuh kok. Saiki ngene aku bangkrut lho. Yo syukur. Syukur. Lho kan bersaing, kon nembe aku bersaing, aku lak bose rujak kikil. Aku jange nang seni maneh ya gak pantes lho. Gak usah wis arek-arek koyo ngono. Usia. Usia ngene. Cek arek-arek sing wis tuwek-tuwek ngene ayo rada mundur lah. Iya. Kon saiki enek dodol rujak sikil bareng. Heh? Dodol rujak sikil bareng. Kon iki kuping tas lebor. Kon nulis iki apa rujak? Kikil. Wis tak sangno rujak sikil ngono. Kon iki sekolah ta enggak? Ke sekolah biyen gak tamat. K I K I L. Oh iya, kikil. Apa? Ya rujak kikil. Iya, bos tapi pakai di story arek-arek. Pegawe wae gari. Piro? Saiki buka no Australia siji. Australia? No Timur Tengah loro. Iki wingi keplayu. Malah apa? Mbok kono jare geger. Apa niku? Geger aku tulungan apa lho? Tak nyambut gawe iki. Balik nang kanca dhewe mbok nang liyane wis nulang-nulung kaitan apik suwe-suwe wis celana klambi katut. Gak wis bayaran pira-pira gelem lho. Walah, pokoke mangane sabono ngono wis. Mangan paku gelem. Kon ku mangan-mangan paku ya apa sih? Ya mangan sak anune re. Ya sawan sore bengi wis biasa wong. Awakmu bakal narik-narik mari. Narik apa? Ya wis narik-narik arek-arek tariken ngono lho ya. Oh, kok narik-narik, narik utang-utang ngono iku ta? Ya sing durung setor tariken. Oh. Iki akeh durung setor. Kon bayar pira? Heh? Kon bayar pira sedina? Wis ngene, sak wulan tak kei pira 30.000, terus uang makane sedina 1 juta. Waduh, kon. Uang makan wae bayarane kok gede uang makane sih lho. Lah kok nek gelem lek padha gendenge iki. Wis perkara sing pantes ngono. Bayaran gampang lah. Iya, iya, iya. Saiki rujak kikilku akeh, kikil sapi ono. Kikil sapi. Kikil kebo engko kulak kikil ya. Ya kikile sembarang pokoke. Iku sing apik kikil bajul. Bajul, kikil bajul. Kikil bajul. Iya, masih atos ini digodhog seminggu ngono empuk lho. Kuwi duduk kikil lek bajul ngurang sikile bagron. Aku rek. Pak kon durung nyambut gawe ngono ngrusak. Wah. Ya ana anu lho, ana kejutane kikil bajul ngono. Ya gak tumen kikil bajul. Oh, anu kebo, sapi. Bebekmu sih ono. Kono ora aku ono bebek. Nyambut gawe kene pisan ngono lho. Aku kurang pegawe. Ijen. Kon buka dhewe apa dadi pegaweku? Ya aku dadi apa perlu kon dadi pegaweku? Nek kon gak iso ngatur tak ature ngono lho. Kon tak suruh nang tembok kon. Lah kon dadi pegaweku, oleh sarungan lho ya. Oleh. Oleh sarungan tapi kudu rangkepan. Wah, wong nglayani wong tuku kok sarungan. Karena nek rangkepan ya sarunge digolong munggah re. Golong-golong ngono. Kon karo watekku iku apa? Aku iki getap aku iki lho. Wis ngerti. Lek kikile wedhus iku nggo sing sela-selane kukune iku rijikono. Kadang-kadang enggak arek-arek. Gak dirijike langsung digodhog. Iku pahit. Kukune ya. Lho duduk kukune lak ono sing kaya kopi kok. Iku kuku lho, iku lho. Eh, kuku. Lho iya jerone kuku lak ono sing kaya kopi ya. Oh iya, iku sing belak iku. Belak. Wis ngene, arek-arek gak tak percaya. Mek kanca dhewe wakilku ya. Bumbune apa iki kikil iki? Ya bumbune ya bangle. Kok bangle? Aku gak ngurusi bumbu, apa jare iki Slamet ya ngadeg terus Kunadi ya ngadeg. Lho ket biyen ket Slamet gak iso ngadeg biyen. Dhisik lompo. Sing dhisik gak ngadeg ya ngadeg ket wingi iku. Mari tak jamoni terus ngadeg iku. Oh, adeg warung ngono ta? Ya ya bakul rujak iku lho, Ri. Oh, berarti cabangmu ya? Ya cabang. Oh iya. Cabang lek sing gawe silat iku sih. Oh, cabang lek glati. Aku gregeten aku, pamanku lho. Ambek sing wedok geger. Iya, wis tak kon mangan kikil wingi yo. Nduk kene dadak tawuran sambel teplokno raine paman. Saiki paman kaya wong males ngono lho. Mangkane praupane paman lak becung. Lah ini dia. Iki. Ya paman. Aku setor sikil. Iki ana 6. Lho, sikile jangkrik. Wah, lah iki digawe apa sikil? Iki sing digolek Kartolo iki sikile meja. Oh, sikile meja ta. Lek ana sikile walan gondene. Sikile wedhus. Aja ngrasani maratuwa ta. Maratuwane arek akeh. Man, kon aku nyambut gawe sing bener. Aku iki gak peduli paman, lek gak bener aku ya gak enak, Man. Sikile gajah. Mesine aku lek nuturi kon, sik kok iso kon nuturi aku lho. Ya peno lek ngomong tambah belarah gak karuan. Lah awakmu ijen ae ta? Heh? Ambek bojo sampean gak? Ya apa, mosok gak krungu kabar rek berita koyo ngono. Iki wis ditinggal bojone. Koran-koran yo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah apa kon iku, Ri? Jare apa? Jare ditinggal bojone Kanjil ya. Iya. Lah ya bojone ditinggal, tapi kok engko bengi dibaleni ngono. Gak mati ta? Ya apa sih? Iki kula kon iki nek duwe dhuwit 1000 kon gawe apa sih? Ya dicekel-cekelan ya. Tukokno koran waca nduk kono ono berita pengumuman sak pirang-pirang. Iya. Kancil ucul. Dicari seorang pemuda yang tingginya 55, hitam manis. Awakmu ireng manis. Wong aku golek tinggi situk e kualan golek terus. Gak ngono iki ono tinggi 55 meter. Oh, dukure ta, dukure ta. Iya. Iya, iya. Safari ya kucluk pisan. Tinggi ku dhuwur, lha apa tinggi? Dan mendapat gaji sebulan 5 juta. Wah. Ya, melok. Gak gaji 5 juta. Iya, wong aku bos kok bos kok ditari lho aku bos. Tapi pekerjaannya lebih enak. Oh ngono ta. Dan hanya memelihara seorang binatang. Ngeloni pedet. Tulungi gonang menur periksa. Oh beritamu berita gosip iki, Wak. Ini lho seorang kok nang binatang. Lek wong rumah tangga terus geger ayo ngene, akhire nok dalan-dalan mengel koyo enggak kena. Sampean kok ambek bojo sampean kok gairah blas ya, Bos? Kok gak ana grengsenge blas? Tanggapno galak tawa. Galak. Galak. Galak tawa. Heh? Kok galak tawa? Oh, mangjo manuk tamu. Pak Kancil kulune aja nanggap galak tawa. Galak. Galak iku kereng. Lah sing nanggap ya kandhanono. Nek omong sing gak kena kandhanono. Pun ngantos galak tawa. Ngono lho. Bojo kula mawon. Cil, eh? Bojo pendang umur pira sih? Umure ya swidak. Tuwek iku ri. Swidak. Tuwek wis kekek-kekek. Kekek swidak tapi sik tahe. Oh, durung anu, durung iso duwe anak. Heh? Durung duwe anak. Ya ponakan ya koyo ngene. Ya angel lho iki lho nek gak iso duwe anak lho. Lah apa? Bolak-balik ya pamit nang tak nang Watu Agung sik, Mas. Apa ganti anak apa? Bisane duwe anak ya gaekno kurungan sing gedhe. Terus terus kon gumbul bojomu ngono. Mbok baru iso. Kon iki mamu lho kon niku kon iki bolomu wis mati ngono. Sapa? Lah sing kon nggon sepeda motor. Ngomong apa? Man. Sing penting aku lancar nyambut gawe iki mlebu dadi pegaweku saiki. Iya, pegaweane kato. Lah ewang-ewang ngono aku, perkara bebek lek katik gak tepak sampean ku tak ewangi. Aku wis bisa ranjang. Oh. Oh bisa ranjang? Iya. Alah wong amben pring kok bisa ranjang. Ranjange kok lak tingkat ta. Dadi iki diprotol sih dadi dol lah iku. Iya. Amben iki arep dirungokno tangga aku. Oh iya. Oh iya. Terus saiki iku dinggoni tikus iku. Gak ngono. Tikus piti lho. Nyelatuan. Kenapa? Emak. Aku ngomong, Mak. Nono kancane ini celadu. Mamu lho ta. Lek wong diwaneni wong wedok iki akhire sing ngene iki gak karo-karuan. Lah iya, kon niku ngomong belara ngalah ambek bojomu kon niku. Wah, wis ngene yo, Man, sampean golek cara ya apa bebek isone manut mbek sampean. Gak iso. Dijamoni, dijamoni ya. Yo dijamoni apane teko ngono wis nyelatu kok. Wong lanang kelular kelulu. Wong gak ono gagah-gagahe balas. Baik menawa iku turune ula ta ya apa? Kelular kelulu. Lek ndelok lorek kaya ula sawa. Padahal aku ben minggu ya tak kei blonjo. Iya, iya. Ol sewu. Apa ol sewu? Kang ero kon niku. Bahasa Mandarin niku. Apa ol sewu gak ero. Ah, lah takono basa kene kok. Padha gak ruwe ngono kok iso. Pira ol sewu iku pira sih? 125. 125. Ah, makane sing gelek maca komik ta cek ro. Ol sewu pira? Pira sih? 125. Lho ngawur. Takono iki lho. Ya ngomong sing ngrungokno gak ngerti ya lho, Pak. Wong wedok iki kon belanjani tok ya, tapi nek hiburan iku kurang. Akhire ya ngene iki. Iya, meneng-meneng wong wedok kon lungguh dhek ngremon nduk ngarepe dikidungi iku hiburan, ngono lho. Dadi padha mek ngibur wong jompo ngono lho, Pak. Ngono ra, aku iki terang-terangan ya. Kartolo dhewe iki mbok gak gelem nuturi bebekmu. Iya lah. Bebekmu iku masalah wis tak isin-isini. Wong wingi tak tuturi meneng aku gregem tak kaplok. Kaplok bebek. Wong ngomong iku aku dhewe ya isin. Masa tamu lho ngomong. Ya apa? Anu wadalu ngantuk sakniki wadalu mantun ningali sitron. Apa niku? Duduk sitron. Sitron Duduk sitron niku. Siter. Sitron. Sitron niku apa? Embu lho, sinetron niku lho. Masalah sinetron. Honor. Horor horor. Enggak ngomongi honor ngono. Kok iso horor honor. Horor horor. Filme horor. Hiburan iku penting, Man. Ya nonton TV, ya golek hiburan olahraga, ngono lho. Saiki kon ambek kanca dhewe. Ambek bojomu kon piye apa? Gak ana perangsang iki? Heh? Bojomu. Bojomu. Bojomu kon gawe celana ae. Lho sing gak ana perangsang iku aku ana nek aku. Sing gak ono iku bojoku. Oh, bojomu. Aku nek aku ono ae. Berarti bojomu iku gak ndelok Wong kon aku iku. padha sakiya ngono ae. Ya. Ngene Man, bojo peno golekno kala jengking. Apa? Kala jengking niku diuntal urip ngono bojo peno pikirane tambah anu mbek peno. Golek. Nggonku iki lho wong iku sumure 90 setiane setengah mati. Nah. Ngalor ngidul gandengan tangan. Lah lha apa? Sing wedok gak ketok mripate. Dituntun. Oh. Iku wong tuwa muri. Ngawur. Saiki yo aku ku kayak ono Pandangan. Iya. Lho ndelok nang ngarep lho rada padhang. anu skenario. Iya. Skenario. Cerita dikai cerita lah. Cerita. Skenario kan Ini cerita. lho kayak ono supaya paman iso ngatur sing wedok iso tunduk barek sing lanang. Wah kesuwen nek urepno lak wis. Kon iki bojoku iku awake ana pakune. Wong ono pakune cil. Tapi kabeh iku teko wong lanang. Iya. Lek wong lanang gak tanggung jawab wong Gak gelem wedok wani ngaiti. karo wong lanang ya ngono. Wong wedok pendiam. Lho, Dek, Domongi yo. Dek, tekan ndi kon? Iki lho goleki paman doblang. Iya. Ngawur iki man jamino iki. Man, waduh man, ya apa sampean niku dadak enak-enakan nduk kene Ana apa? sampean. Iki anu, ya apa nek aku iki bapake Biun iki. Anake, anake. Sing ora lak dulur sampean. Iya, iya. Lah iya, Ono apa dhuwit? dhuwit. Lah ono apa? Iki lho paman lho enak-enakan nduk kene. Waduh bebek gak karu-karuan man. Lho ya. Iya, nek Bebek diakar-akar penyakit biyen kumat ya. Ya karek-karep. Penyakit biyen kumat. apa sih? Enggak, ya apa celanane paman digawe. Hah? Lho nek digawe nang kono nyoplok, Lha apa? kepet diumbal lho. Iso to. Lho, bebekmu mengandung alkohol. Kate mlayu bengong wis ringkes-ringkes sembarang Lho. sampean. Sapari lek ngomong telonyer-telonyer gak kareng ngomong. Aku wis terang-terang rek wis pisah ranjang 1 tahun. Wah, Lho, wingi tapi kok gandengan wingi? Lho, tuturi tuntun-tuntunan kok. duduk aku to. Sapa? Ya ayu mbak bojone. Tapi saranjang to. Iya. Wis saiki balik man, balik man. Iya, man, iku lho bebek kate porek iku lho. Wis ranjange didadekne situ maneh. Porekake minggate wong iku mbek aku ngampleng e. Gak ranjange dilas dadi situ. Oh, antemane lara. Lara nek ngantem. Sapa? Lho, bojoku iku. Oleh gak lara ya wong Bebekmu. awake kari balunge tok ngono ya. Oh, ukulane angger malam Jumat ndelok tinju ah. Hmm. Iya. Iku ya wis. Ya apa pukulane? Lho, lho, Makane lho. sampean kok heeh. Aku sampe wis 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 wis. Sasakan. Lah, lho Ya gak iso mukul lek kancil mukul terus ya. Kok iso ngaku situasi koyo ngene kok. Kok gak ero keadaan. Situasi, Pak. Wis ta berarti lahir batine iku gak dipenuhi. Iya. Wong bebojoan kan batine dipenuhi ya lahire dipenuhi ngono lho. Hmm. Wis ngene nyambut gawe sing tepak, perkara bebek Dik, ayo ewang-ewang ngono ya. Iya. Ngomongi supaya ambek paman cek gak tega, balik-balik dicelatu ae. Gak kurang-kurang ya tolo aku. Iya, tapi- Lah paman nek dicelatu tambah nyengkre. Nek dicelatu ku ndablek kok taman. Mungkero. Soale bebekmu kan gak iso maca, gak iso nulis. Oh. Makane wingi sama nulis apa ya? Termasuk boto murup. Aku biyen kan tau Buta. anu anak RT iku lak sing ganteng-ganteng ku. Iya iya. Anak RT lah nyurati aku. Heeh. Tak balesi. Terus? Terus takon, "Kang, apa sih kok nulis ae?" Tembangan. Oh. Aku ngomong suni gitu. Tapi kon nulis balesi arek wedok. Heeh. Sampeyan ngomong jarene gending sinom iku. Iya. Iku nyurati arek wedok. Iya, Oh, lah. meneh tak kandhakno. Oh, ojo ngono kon iku. Lha iku nggoroi wong wedok nggarai Cirine dosa. bebek ya, sampean lek dicelatu mungkero. Lho, cirine bebek niki akeh. Apa ae? Mripate pedet bareng. Pasti gak melok. Gak mlungkero lek dicelatu. Penuh tek di disoki so, banyu wedang ya. Lah terus dadi apa? Dibubuti wulune. Aku ngomong sampe gak karu-karuan. Wes ndelok paman iku malah gregeten. Iki kenal lagi pegawai aku, pegawaimu kenal lho mbak Tini ku. Iki pegawaiku, Dik. Nyar. Arek jogo kupang ngono lho. Oh, iki. Bagian apa iki? Ya bagian Lho, bagian pengentekan. Lho kene nyambut gawe lho kene. No kene. Iya. Lho kene iku apa sih pekerjaane kok sampe nggo pembantu sampe gedene. Lah saiki lah arek andok iku kadang-kadang ana sing ugal-ugalan. Lah nek aku sing nandangi sake Teluke kono. Ya tapi nek awakmu pegel iso kon ngepur iki. Kok ngepur wis biyen-biyen sik saiki enggak ya. Mosok kekil arek gawe bodyguard. Lho iya sih. Iki kuat iki. Kuat. Dadi kok njupuk nang Slamet. Lah wong aku iki nggawa wong rong zina tak tangan ijen tok kok. Oh. Carane ya apa ning? Nggawa keranjang. Gadai keranjang. Iku gak tangan iku cak jenenge. Tambane. Aja kuwatir. Sari, aku njaluk tolong ya apa bebekmu iku isane lunak pikire. Oh, digoyang uli. Digoyang uli lunak. Ini padha dagelane. Wah, digoyang isane lunak. Kok ngomong sing temen aku niku. Bebek ku enak ya, cek lunak. Dieret-eret terus dikeplekno ae. Heh? Ojo ah, sakno lho. Guyon-guyon man. Maksudnya sik sadar ngono ta. Sik sadar pikire terus aku iku nek bisa ranjang umpamane wong lanang sampe gak bener lakune jarene kan lho. Selalu emosi. Gak tegese aku umpama seneng mbek wong wedok liya iku arane apa? Nyeleweng. Nyeleweng. Serong. Lah iya. Jalan serong. Jalan serong ku nek gak wong kero. Gak iso. Oleh loro. Wis oleh loro iki. Kok wong lanang aja serong, wong wedok aja serong. Aja rek. Cari peno nang mburi, engko paman tak rundinge perkara bebek aku ambek bojoku engko tak rono. Ya cuma ambek nek tak tinggal ku ambek anu tegese iring ana musrik. Musik? Apa? Musik. Oh, tak ono musrik. Rengeng-rengeng ono apa? Oh, sampeyan iso ngono biasae. Aku tak kora-kora sik lho. Warung kekil kok direng-rengeng ya apa sih? Bebek, bebek. Oh, bebek. Tak kora-kora ya. Kono mlebu. Nek ngono aku tak tinggal dhisik ya. Nandi, Man? Lho, lah iki kok selak budal kok. Bebekmu gak diatur ya iki. Lah iya kok arek. Tapi jare bebek jangan bal-balan. Lho, kok iso bal-balan? Kon iki ojo ngatur koyo ngene keadaane. Kon iki kon gak regane lombok aku ni. Wis mari tak omongno. Lombok saiki mek nggonku piro? 2000. Lah mbok apa iku? Alah pentil. Wis tak tinggal sik. Ya ya Man, gak mampir ta? Gak wis. Mang ono karane kucing loro, Mas. Cilik-cilik. Wis paman iki. Gablek tibake paman iku. Ya sing gablek nang paman. Lah iya mangane. Dikum gak teles, dipe gak garing. Lah enake diapakno iku? Paman iki diancup-ancupno ae. Kok kon niku kok pringisan kon wis kulake ta enggak? Heh? Kulake ta? Dorong. Kon nang pabean. Lah apa rono? Ya kulak kekil. Kekil apa? Heh? Kekil apa? Bedes. Kon niku kate nyarakno aku ta? Apa? Oh. Bakul rujak kikil ngarep lho sedina oleh 6 juta. Iya. Iringan iku sak triliun. Kon lho 1000 gak oleh. Lho sing salah jok ngarani aku, peno dhewe sing salah. Salahe? Bentek karene ya, bulunge kok peno gomule. Karene gomule dimanfaatno apa-apa, gak peno krokot tidrok peno bogang saiki. Gak perkara kikil. Tulisan lho ngarep kleru. Apa? Rujak kokul ngono kok. Oh ya. Sing pesen sapa? Wah iki konangan bos muring-muring. Malah rene wong dadi diplothoti kukule malian. Cek ngawure lho. Aku iki agen cabang tekok tolo. Sapa sing gak ngerti, tapi meneh ben iku nek ngongkon nulis aja sembarangan arek. Sing nulis sapa iku? Oh iku gak nek rujak kukul gak sepiro nisore iku. Apa iku? Es dengan iku. Sapa sing nulis iku? Iku dengkul ta dengan jare. Oh, mesine es degan ya. Lah ngono. Es dengan apa iku? Wah, dengan kawan-kawan. Kayak Banawi kon malian ngomong. Lho, tapi programe bos yo lain. Wong rujak kiri kan dulek. Dulek ate didoli tangan. Di sini tanpa. Nganggone tanpa tangan. Genah-genah ta untune bogang kabeh ngomong gak jelas. Kate gak melok butuh dhuwit aku kita tangan. Ya apa? Iki Iki sisteme rujak iki remote control. Lah, remote control. Digitek. Ditek Heeh. Apa? Gigimu. Nek ditek iku sutradara. Oh, ditek sutradara. Jare wae TD iku ya. Heeh, digitek. Iku gak merek tip ta iku. Komputer ta. Oh, kok nang promosi titipan kon iku. Lah lapir. Iku rujak iku carane ngene. Oh, uyahe sakmene wong iku rasane gak usah nek ditakoni di program wis seru teko komputer. Minta apa langsung dipetok ngono ae. Iya. Wingi tak petok jerit are. Tak petok jempolane. Arek wedok sing ngandhok tak petok jempolane. Tapi aku percaya. Heeh. Iki kan cabange akeh. Wingi kancaku yo mrene ya, kate mangan. Kan nduk tuwa mari tak komputer iku. Kate jempol tak potot komputere, mencolot. Ya apa? Ngeneki matane. Loro. Gak pas nang lambene. Pas-pas lho. Iki wong dodol martabak iki. Ngawur ae. Tuan-tuanan iki. Tuan opo nggelingsu kok tuan? Kun. Lho, aku. Lho. Kon iku nek gawe letter sing genah apa rek? Bakul rujak kok rujak cengkir. Iki rujak cengkir. Sing nulis lho sapa sih? Cukur. Endi sapa ayu? Aku sing pengenane ngongkon samin panjene ngono lho. Ngongkon samin. Samin. Iya. Ya apa rek? Awak dhewe rene iki ana utusane. Ah, peno. Peno tuwung-tuwung. Tuwung-tuwung. Iki biasae. Remot-remot aku jange muntah-muntah ngono. Jare kate gumoh kon iku. Eh apa? Kon kene yo ngene iki acarane tuwung-tuwung. Iya nek aku njaluk tuwung. Iki walah iki tisu iki. Endi? Iki apa iki? Kalung iki tisu nek mari mangan gelap. Tas ana gobis iki. Lah eling tanggapan Malang biyen kon iku. Lah apa kon kancane mangan tisu bareng dijarno ae iku. Heh. Ya apa iki tuwung? Tuwung-tuwung. Program delok komputere. Wis, pedes ta gak? Kon nek tuwung ambek lepek terus jukuk-jukukno dadu. Lah perlu nih. Ya dadu kopi yo. Kon ku tak bandem ta apa kon. Iki mengelingno Slamet iku biyen protolan iku. Ngene. Anakku lere iku mergo kalah terus goblok ngono lho. Aku rene iki gak soal maem. Lho, iki lho, cah aja kuwatir. Modern, minta manis, minta asin ada, komplit. Kon nek gawe bumbu iki isane cepet komputer. Heeh. Diapakno? Lho, di program ambek iki wis bumbu langsung teko dhewe. Remote, langsung dadi bumbu. Iku lak adem. Lho, konku enggak bumbu dikumpulno terus dilas. Panas. Anyar iki anyar. Anyar apa? Lah mangan bumbu las-lasan apane gak berengen takon niku. Lho, tapi enak pegawene iso kalah moto. Oh, iya. Kon kok macem-macem sih biasa ngono. Nek pancen kon njaluk es dengan, iya. Iya. Ono es dengan. Hah? Es hampir ya ono. Es teler, es teler. Teler mendemo dhisik, Dik. Sing dikaploki wong kon kok. Masure es iku dicampur tawak iku arane es teler. Wis macem-macem teler iku wis tobruk Es gelem. campur, es campur, campur. Campur apa? Sampah, sampah, campur sampah. Ngawur ae. Kon pembersih kota iku. Ngomong utusan apa sih? Iya, aku dikongkon corakanku. Sapa? Sapa jenenge kenalno? Corakan Kartolo. Apa? Corakan. Sing nemen ta? Juragan, juragan. Sapare kok banyol aja. Kon kene iki nyambut gawe ri. Lah sing dibayar banyolan kok. Apa rek? Lah kon melok sapa Peter Banyol iku? Ayo Kunadi iki. Oh iya, biyen Kunali melok aku. Ojo direken. Oh, melok peno wayang ada di Nemano. Iki ngene lho, aku dikongkon Kartolo. Iya. Lah kon gak setor-setor ku ya apa? Setor apa? Gak kon dipercaya. Dadi apa kan iku? Masih gak iso setor dhuwit iku setor-setor bojomu. Ngono lho kok, Bro. Kayak nggonku seminggu kan gak apa-apa. Bojoku adem panas ri. Sapare iki ngomong apa iki? Setor dhuwit. Lho dadi apa kan iku? Lho, aku lho dadi pegawene Sing aku Kartolo. sapa? Iki awu-awu ja. Awu-awu iki. Sing aku sapa, Dik? Iki nek gak kelakuane Samin gak ngono sing kon Samin. Aku awu-awu iki mari ecir jagung ta awu-awu. Gak kon dikon sapa ri? Kon dikon sapa? Kongkon Kartolo selamat, wong ganteng anake wong gendeng. Kartolo iku dhewe, bojone Tini sih. Aku iki pegawene kono. Gak duwe pegawe kaya kon. Kok sing ganteng-ganteng kudu guake kok. Kon kok tambah dipateni lho, Ri. Mangkane kok Lho budak. ngusik-ngusik. Dadi pegawe iku bagian apa peno? Ya bagian nglayani-nglayani ngono. Nglayani apa? Nglayani apa? Eh? Kon iku lanang ta wedok? Iso lagu-lagu ta? Ya nglayani mbok menawa ana wong pegatan. Ya apa rek ya ngladeni dodol rujak kekil iki lho. Gak, nek soal karyawan wis akeh. Ndolek bodyguard kan iya. Angel, tapi kita nggak percaya Iya. tanpa surat perintah dari Kartolo. Iki kudu ngono carane. Kon gak percaya? Prosedure ngono. Iki lho aku nggawa. Apa iku? Sapu tangan iki. Pojoke papat kok. Iki surat keterangan teko Kartolo lho bahwa disahkan bahwa saya jadi karyawan rujak kikil. Oh ngono ah, betul-betul sih. Sik tanda tangane. Sik tak wacane, tak wacane. Lho lha iki Mas, Mas, waduh Mas. Iki napa Bos? Bos kok Mas? Bos. Lho iya tak panggil kan Mas, Mas. Mas Bos. Mas Bos, Mas, Mas, Mas. Koke, koke. Koke, koke. Koke Watu Agung koke. Nyeluk Mas. Sik tak tambahi ngono ta. Jane. Iki malah lha apa geger? Lah mangan lho iku, gak bayar. Kok gak bayar sih wong ditagih karo kancane. Lho. Lah aku gak rumoso ndutang sapari ku. Iki pegaku tak angkat, iki tak angkat meneh tak uncalno. Gelem ta? Ning uncalno sing tepak lho. Apa? Nek brongkalan ya benjut kabeh aku. Oh maksudmu karyawan? Wakilku tak kongkon nagih ya apa gak setor-setor rek. Lah ya bangkrut bos lek ngene. Lah ku nadi kok apa lolo? Mas tukono wayang iki ta karepmu. Wong lho. Kon rujak kekel kono wayange lho. Iku ndolek wong sing sangar. Lah sangar. Gawe brengos tari awakmu luteng-lutengen. Aku gak tak luteng-luteng ya. Ireng lho. Lah iki nek brengos ireng ya gak ketok mbok nek putih. Wong nagih kaya ngono mesti nagih malang malang gerik karo gereng ngono lho. Sing kon pangan iki kok. Heeh. Kikil kok. Iya. Kikile gajah iku. Lho sakmono lambeku sakmene gak sedeng ri nyambut gawe. Yo, sing padha sing ya wis ngurmati rek. Sepurane Mas. Wayahe setor-setor lek gak iso setor ngomong. Kon nagih yo ngono. Hari ini iku ngomong mbek gereng ojo meneng ae. Aku kan nagih secara jurdil. Waduh jurdil padha nopo. Jujur dan adil. Iya kabeh kudu ngono programe. Nagih ku kudu sing kereng ngono. Kereng, gak iso kereng. Hei, mau nyaur gak? Ya, mau ngono. Ngenteni nek aku kesurupan lho. Terus aku tak nagih. Dak nek aku iku bos iki ndolek tukang pukul iki aku gak setuju. Alah alah masih ngono wong gembos ae kok. Iku antem menak. Anu bos nek kira-kira bos iki mboten tukang pukul aku ono tukang pukul. Iki ya apa mukul apa iki? Mukul watu. Enggak, butuh narik-narik soalnya ngene akeh duit ilang. Iya. Gak mergo tukang pukul terus nggepuki wong. Gak, ndelok benere. Supaya aku gak terlalu ruwet, tak percayakno karo Cak Ri. Maneh kanca dhewe kudu ditolong. Iya. Kurang awas iki. Lah sampean iku percaya mbek Sapari? Percaya mergo apa? Ya badean apa aku? Nantang. Kon iku nagih ta badean ri. Jare gak awas. Iki duduk taman kanak-kanak kene iki. Motoku normal. Wong warung ge badean. Lah gak payu-payu aku ku. Badean. Ayo. Ayo. Lho lah iya. Kon niku lho iki warung ri. Iki kok dhisik. Apa? Iki nari iki ya apa ki iso kon ngejak badean mbak aku. Iki warung ri badean terus ya apa sih? Sing ngene. Perkara badean gampang, ngenteni nek 3 dinane bebek niki. Wong kon nagih kok badean. Kok badean kok tanggapan kono iki gak tanggapan to Dano. Saiki nyambut gawe aja rugu. Kan dudono dedikasi sing apik karo. Ya ya Mas ya Mas ya. Dite dite dite. Mas duwite dite. Kon wis entek pira wis. Damritar teko dite ngono kuwi. Seminggu gak setor ayo. Iya. Ya iki catetane dudono. Lah iki pira Pak setor pira? Ya pira iki? Lah catetane dudono. Totalane pira kono Mas? Lah iki ana dhuwit 2000, kurang pira iku? Wah, kurange akeh. Oh, jek wongkul. Iki syaratan nggo nang ril iku arek. Napa? Ya dipijeti. Ya, tapi yang ngenteni sepur liwat lho. Wis gak metu kono kok menggok arek sepur. Enggak kon iki 60.000 terus iki gun iki 50. Dadi pira? Ya 110 ya. Lho kok gak cocok sih. Catetane gak sakmono kok. Cocok 150 iki 110 ya. Kon iku tukang tagih kok menclek kabeh. 150 kok. Swidak 50 pira? Ya 110. Lah kon 150. Ya 1100. Bukan ta. Ngelak pegawai sing bener kok lho. Ri sekolah maneh. Lek swidak mbarek 50 iku 95 ngono. Iki disunting ora bias nek mate. Kene. Ya ya kene. Masalah iki nyene awake dhewe jujur. Iki ana cepek, ana cepek ya kurang gomban ya. Kurang ae rek. Gomban ae lah aku tak dalukno papa, aku lak bayaran ta kok. Apa-apa. Lho iki lho, iki dhuwit sakmene tapi karene iki sakmene kae kan gak diterobos pisan. Pokoke iki tak tagih, kon nagih Jamal. Yo, nang Jamal. Jamal iku nggone endi? Jamal iku endi? Wong rujak kikil kok ngloyong Jamal. Tak delok perapatan ngalih maneh. Anu, Bos, iki catetane nek duwike pancene ana 100. 100. Jumlah 110. Iki terus terang ae sing 20 iki trobos rene. Trobos. Trobos ku pancet ae trobos. Ya mbek tijol lho gitu ku. Gitu ku dor-doran ke teknis ini. Ya. Sing main ae ta rek. Main terus ae. Gedong. Gak gedong kok. Apa? Ya main dhewe dene ndok omah. Wis pokoknya lho ya. Iki mang kurang pira? Ya kurang pira Gun? Kayak pira Gun? 50 ono 110. Kurang 40 lah, 40. Cuma sing 40 iki terus terang iki kanca dhewe ya apa awak dhewe nagih. Awak dhewe bosok to. Ngenteni oleh arisan kon kapan oleh arisan? Gak melok kok aku, temen gak melok. Kon. Ya padha ta. Aku yo gak melok. Kok ngono iku dadi pegawai tambah gak. Ya sekarang 40 ya. Iya. 1 minggu lah. Kamu lho lek ngapik pegawai kanca gedongan yo ngene, soro. Sing dodol kanca gedongan. Iya, iya. Aku mulai sakmene gedhe gak tau digedhong munek bayiku biyen lho. Maksudnya kon lu tau melok ngono kesenian lho gedhong-gedhong ngono lho. Main no gedhong. Aku takon, Sutia iku apa? Biyen ya padha mengimpune lho. Kan gak perlu bandi. Ojo anu rek iki. Ngare perkara kok. Wis, calon anu Mas. Walah. Calon Mas bos ngono. Bos. Kapan semayanmu kapan menit ta menit? 1 minggu. 1 minggu ya? 1 minggu. Lah kurang 90 sih. Oh, iku ngomong. Lah iya kurang 90. Gak tak ndurno wis 10 10 dino. 10. Ojo 90. Apa? 40 gak 90. Sekawan mardoso. Lah wis pokoke 3 dino ya kudu bayar. Oh, beres-beres, Bos. Gak bayar tak tutup warung iki. Oh, tapi iku cukup wong loro gak usah ditambah. Heeh, gak usah iku. Udah dijak iku. Pokoke warung iki gak bayar di produser ya. Udah dijak iku. Ya digawe pelebaran ae. Cuma ya aku njaluk kanggo umbul-umbul. Ya, umbul-umbul supaya ero kabeh aku. Oh, kono kelaras akeh. Aku sawu galeng ta sampe kelarase barang. Lah rek rujak kikil kanggo umbul-umbul iku piye? Spanduk lho. Spanduk, Mas. Tanpa promosi gak iso terkenal ngono lho, ya. Kayak foto. Yo gak apa-apa, api digambar, digambar aja. Iya. Deh. Iya digambar. Iki batin mbek gambare entek akeh jane. Lho gak apa-apa sing penting tanggung aku, tanggung aku. Tanggungane, Bos. Supaya laris gambar lutung. Gambar gak dadi lutung teko temen. Tapi nek spanduk sing genah lho ya, supaya wong tuku gak keliru. Ono wong dodol sampe gak payu pirang tahun ono. Spanduk kita keni soto India. Lho kok iso ngono? Lah India kok disoto lah aku. Lah iya. Soto yang jual India. Ya, mulane kok ngomong Sukria ngono biyen iku. Sukria. Terima kasih. Anu Bos iki ono karene kikil, iki dicoba. Aja dikekno, aja dikekno. Kon niku. Gak lek ono karene tampekno safari ae. Sampai balung iki sedotan situ. Wis gak apa-apa. Iku urusanmu kikil-kikil karene gak ngerti. Iya, iya ya. Wis perpisahan ya, iki tak tutup kok. Ben buka. Tapi sing man percaya iki ya, Bos. Iki tak percaya. Ya 40 ya, minggu maneh lho. Kon jemare tak kaploki kon kok. 40 ta 50 ya lho. 40. Dari aku kon kei 10. Karek piro? Ya tadi 50 sih. Nambahi maneh. Ya gak apa-apa anggotanya. Ya tapi aku ndutang makne biyen njen. Iya. Polo padha nyaur iya. Ah, biyen gawe nukono rokoke bapakne Slamet ya. Kan ndak makku biyen. Lek tau sing hati-hati rek. Oh iya. Rujak kikil. Iya ngono. Oh nyaring suara. Nyaring. Kikil. Adek, kikil, dek. Terus ana anak kebo, kikil kebo. Teko don koyo kerek kecepet. Kok iso koyo ngono? Iya Mas. Iya iya. Tutup tutup ya. Tutup. Urusanmu bakok tutup bakok obong gak ngerti wong aku bose kok. Iku urusane kono. Ya mulai mulai. Tinggal sih. Monggo, monggo Bos, monggo. Wis sapare bah minggat bandak. Penyakit itu iku. Saiki ayo ditutup ae. Enggak bayu. Karek sak dirantang. Lho gampang go mule. Go mule. Ya sakia gedenge diter ora ono. Alah sakia koyo ngono kok diteri lho. Ayo ayo ayo. Wes kok. Yamene dintenteni gak mule-mule lho. Ngluyur nang ndi ae wong iki. Lali omahe ta ya apa? Deloken. Teko wetan. Deham-dehem adane gendakane ae. Lah kon niku nek aku teko kadoan. Assalamualaikum. Ya waalaikumsalam. Lah iki saben iki waalaikumsalam. Lho, kok disikat? Kapan? Dadakno nurun jasmani. Lah lha apa sih? Lah kok ngono kok disingkat ae. Lho, sampean niku ngrepoti kok pancene repot dadi bojo sampean niku. Engko ana wong lunga diseneni. Ana wong ndelok pengajian gak oleh. Lho, wingi ku apik iku, kiyaine Jaitun niku jenenge. Oh, kok iso Jaitun? Lah iya lah Jaitun sih jenenge. Oh, Jainun. Wong sampean niku pancene mbok kok. Lah sapa jenenge? Jainuddin. Heh? Jainuddin. Alah kacek didik ae kok. Ah, kon niku ya ngono ku nek wis. Sik ta. Sampeyan niku teko ndi ae, he? Ya apa sih rek? Wong Lho, ngene lho Cak Kancil ya, sampeyan tak kandhani. Wong ku nek ndek bojo aja sembarangan kok ngono iku. Iki ngono ya Apa? rek. Sik mulai ngejak dijak Kunadi. Lah apa sampean melok Kunadi ku? Kate mblakrak ta sampean ya? Aku ero wis pokoke sampean ngono jange gak genah. Mangkane nek mulai telat terus. Kon niku gak tau nang kon teko nang kon lem kok mesti nyeneni kok. Lah ya apa aku iki dadi bojo sampean niku repot. Engko nek njaluk mangan disediani ya rewel. Rewel. Bojoku gak pantes kon niku. Lah dadi bojone sapa pantese? Ya Anang Ma'ruf. Lho, pancene iya aku getun dadi bojo sampean, pancene ah dadi bojone Anang ngono enak kira-kira. Hah, sampean embo kok njaluk mangan dikeki mangan ya cerewet. Wingi dikeki sego gedang jare gak enak. Iku ya apa srek. Sakmene gerange dikeki gedang lho kon niku. Pancene sampean nemen-nemen kon niku mbok sing wajar menungso sakmene tuweke kon kei gedang lho ya apa kon niku masalah wong. Iya, njaluk rawon dikeki rawon, gak gelem jare kirengen. Nang ndi-ndi rawon ku ya ireng rek. Masih turu ya aja mengkurep. Ya sasirku sih wong turu katene lha apa? Ambekan iki iso dadi paru-paru. Ambekan aku iki semblenek ndelok sampean niku. Mlumah-mlumah. Lah apa nyedek-nyedek nyengkri ya? Ono tikus bareng gak medeni. Wong iku njaga kesehatan, turu murep nggarai paru-paru. Nek mlumah kuwatir ana tikus lho. Dadi wong turu ae lho kok ditede sih, lak ya sak sirku ah. Yo, karo tikus saiki ah. Tikus apa? Yo, pokoknya paling yo tikus ndas ireng sing kluyuran. Lah iya kok yo Alah, aksine aku ngono wis bosen dadi bojo sampean. Wis rono jadek nyidek-nyidek. Ih, kon tak gintes kono lambung kok. Oh, kon iki nek ngene kon gintes-gintes. Lah apa atene? Ajane aku wis maca mek ngono buku-buku iku. Alah, buku apa sing sampean waca? Apa irunge, apa bathuke, apa gulune sing iso merangsang. Lho apa aerongku eh? Apa aerongku? Hah? Graya ya tambah nyelatu. Ambekan gano gaene graya-graya ireng. Rumangsane lho, ndangkeng gantengen ta? Wedok mbok mbek wong lanang sing rada ngajeni koyo wong-wong iku. Kurang ngajeni apa aku, he? Sampeyan lak wis tak ajeni. Nembe awut to, Pak. Ngono lho. Alah. Kan iki aku kumpul surana suwe sih. Apa? Nun sewu Pak, kula mboten mlebet rekaman. Lho lak alus ah. Lah terus aku ngomong alus ya apa jange panjenengan ngomongnya ya ngene iki kok ngomong alus. Kok bedes iku. Sasirku sih. Ah, mulo wong. Wong panjenengane sampean sing mbarai ya ngono iku. Wong wedok ngono nek cerewet jare cerewet. Dhuwit ya gak tau dikeki kok kon meneng ae. Apa kon wis tak kei tulisan tiap hari olseu ngono lho. Olseu iku pira? 120. Ngawur ae olseu 120. Wong gak entos ngomong kok. Mosok dhuwit 1500. Kon mlorot ate. Lah sampean gak gelem sabukan ya mlorot. Ambekan jagani apa? Oh, ora sampe jagani apa. Aku jagani Jamal adane. Man. Lho. Tin, wes man. Apa? Wes. Apa sing wis iki? Kok wes-wes iku rumah sama lho apa? Wani mlebu man. Oh, tukang sampean nduk njaba kok kemrangsang. Wis umep. Bebekmu iku aku mbok ya mbok kon maca-maca koran delok entah. Alah, maca koran kuwalik kabeh ngono kok. Suami, biar suami istri menjadi rumah tangga yang harmonis. Endi sih man, endi sih man? Endi sampean waca iku? Iku lho. Wong iki resepe masakan ngene. Wong nek maca gak tau bener sampean iki lho kok iso ngomong suami istri harmonis. Tahu ta sampe nyayang aku, he? Tahu ta enggak? Heh? Zaman ono ta, Bek? Awake cilik ngene nyayang kon tak gendong ya balek. Wah, wah, wah. Alah, Mas yo ngene ya. Bayangan lawas, rek. Wah, wah. Iya, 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 Bek. Iya. Iya. Alah, paman iku nek ndelok sampean gak tau-tau ngarep. Lho. Teko mburi ngene. Nek sampean mlaku lak ditutno kaya mencok. Lho, deloken. Kon kok ngomong ngono, Tin, he? Kon ngenyek aku lak anu tambah. Enggak. Paman niku iku lho nek ndelok sampean teko mburi lho kaya mentok. Iya ta? Eh, iya ta, Cak? Banyak. Alah, lho. Lho, paman iki jolno ae. Lho dijolno. Wis suwe, sapa sing gelem nomboki tak kekno ae. Iku gak patek banter iki. Kene kok iso sih ana wong tuwa mbok kongkon ngijolno ya apa? Lah kon iki gak seneng mbak aku dadi pamanmu ngono lah. Lah tolong apa Allah tawak-tawakno kono sapa sing gelem. Nek kon gak seneng mbek paman aku lho mang teke diganti lek ngono. Kok iso? Wong lanang kok gak iso ngatur wong wedok sampeyan yo sing sabar. Sabar ya apa wis gak gelem, Bek. Dijol-dijolno gak gelem wong iki jagange gak ono. Panjenengane aku contone aku mbek Diajeng iki gak tau geger. Lho, lah ndelok-ndelok alo, lah wong pamanmu. Pamanmu iku mbok. Klairamu apa? Heh? Klairamu apa? Aku gak salah jemua apa iku? Lho, wong esuk kok. Jemua apa? Jemua kliwat ta? Metu kowe esuk iku. Oh, isuk dina jemua. Jemua-jemua terus nggawa sarung iku. Metu nandi iku? Ngetan ngono lho. Ngeloyor iku lak. Wong iki tibane piro? Sampeyan tiba apa lho? Ketemu 26 aku mbek bojoku. Iki selawe. Kena piro? Selawe. Mangkane. Mangkane. Kok sudah pitu ya apa sih lho? Kliwat, Cak. Ketemu selawe kok aja diterusno. Wis pegatan ae mari, Cak. Ojo ah guyon, Kak. Lah jare gak oleh diterusno. Wong wong pegatan iki berarti nyiksa anak. Kon berarti jange rabi wong sing kon senengi, cintamu gak karo-karuan. Lah aku ndelok sampean niku ngregetno e. Sampeyan duwe anak ta? Ya apa dadi kuali. Lho kok dadi kuali apa sih? Anake gak dadi kuali ta. Lho sampean niku lho duwe anak ta? Lho anake gak didekek kene. Dekek endi? Dekek terus. Sing ngene lho Tin, sing dikon nitipno iku pamanmu, titipno ae anakmu iku cek gak ngriwuki. Ambekan kate lapo. Ah, ale biyen sik wawu iku sing cilik tau ketinggian. Sapa sing nindi, ha? Sing nindi lah sampean sih. Wong nyedhak aku tak tinggal nyengkre ngono alah sine ae. Aku ngerti, anane geger gak leren-leren mergo gak ketemu 23. Iki bedesi. Cara rumah tangga bedesi geger terus. Kewan ae, rayuan kera. Kok iso? Iki lho tak gaekno iki lho. Cak kekel. Apa iku? Cak kekel. Waduh iki seneng. Kayakno bebek lho. Seneng aku iki lho. Iki ta. Iki mau wis diprogram mbek arek-arek mbok ya kekel tok gak ono rujake. Oke, iki lho diprogram rek. Bebek paman iki lho, Cak. Sampeyan aja wis tak pangane dhewe ae. Iki seneng aku nek kekel. Kono karo taman. Nek rujak biasa iku lho. Lho, Bek. Ya wis kene tak pangane waduh. Rong bungkus iku, Bek. Entek sampean. Entek taman. Ya opo sih iki panganane masalah wis. Eh, mangan apa ae? Durung mari wis rong bungkus. Lah sing ditiru tetep. Aja ate ngono sampean. Soale penggaweane soro, Man. Bebek iku mangane-mangane akeh ya gak apa-apa. Dadi cocok ya. Bebek nang mburi mengkurep mangan kikil. Mangan gak atik dianu disok ae. Gak erus, tapi sakno paman tak jane kepingin lho ket mang. Turu ya? Heh? Paman mau turu? Ndengke nduk lawang iki lho. Turu mlebu kamar. Kok rada pedes rek rujake. Enak, Bek. Cocok ya? Rek. Cocok. Enak wis ta. Pendek wis ta. Aku mari mangan kok awakku krasa panas rek. Lho, anjene iki. Kok kepedesen, Bek? Ya mbok kok gak enak ngene sih aku kira. Mosok rujak kikil mangan kecampuran kenal pot. Kok dhisik ta rek? Pamanmu nang ndi rek? Heh? Pamanmu mah lho iya nang ndi pamanmu? Paman iko tak delok kok melungker. Mulai. Celun pa rek pamanmu rek? Alah dungaren mulai. Aku iki mbolo ndelok pamanmu iku lho. Lawange gak ditutup kok ingip-ingip kamare paman. Mang sampean celatu, saiki sampean goleki. Lho, iku mang lak kembang-kembangane ah. Ngono lho. Aku ngono sakjane swayang ambek pamanmu. Si paman culeken, anu celuk. Diculek ya apa sih? Moan. Cak. Rinyo ta, Cak, nyedhok rene lho, Cak. Golek bebek. Iki lha apa sih? Mulai. Lah kok sampean ganti sarung, Man. Eh, Cak, Rinyo ta, sampean niku ngomong aja ado-ado. Nyedhok rene lho. Arek iki meng ngombe pil apa? Alah, ya gak ngombe apa-apa. Wong jenenge wong bojo iku ya sing genang ngono lho. Man, man. Tokno gulu sampean, Man. Eh, lha apa aku kok dithuki gulu iku wadane Dracula. Kene ayo cipok-cipok. Nek ngomong sing genah lho lho. Diopo-opo. Kata lho, Kancil. Heh? Bojomu ndi ya? Aja nyemon. Melok ae. Ngisi yo. Ngisi yo, Cil. Apa? Aduh. Lapo? Aku ngentekno kikil titik ngono. Aku tidak merangsang lho. Moyoke moyoke. Eh, aja nek ngomong ngono lho ya. Alah. Iki lho, iki lho. Karek loro Iki lho, ngene. pangan, pangan. Pangan. Ayo, Man. Enak. Wah, ya. Doyan nah Cak sampean Cak. Mbokmu wis ono. Wis mbokmu ono Iki nek gak aku sing meksa gak gelem, Mang. tibake remeh ya. Heeh. Pirang-pirang taun geger ae. Digolekno nang ndi gak serukun tibak perkara kikil mah. Lha iki Mas Iso rukun. Di programi apa sih ceritane kikil iki? Apa? Lho, Kok iso bundel gak karuan ngene? Ya gak ngono rek, wong jenenge bojo iku ya kudu sayang. Rinio ta Cak, agi ta Cak, Rinio Cak, sampean iku kok ngono sih. Titik ae, Mang. Mangan kikil iku tambah hormon lho. Oh, kok tambah hormon. Tak adus sik. Kok iso. Man, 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 aja adus sik, Man. Iya, Man, aja adus, Man. Ngene, wong loro iki ayo didelen jero omah, lawang dikancing. Lah apa? Lapo? Ayo bebek mbek paman dikeramasi.